Pak Toto. Anje, magel. Ayo non, jajeng. Ci. Ika. Iya. Awas. Dalam sinambi niki sedulur sing pikantuk sampur niki diaturi enggal kemawon tumuju wonten sasana pangibing ya. Jancane kowe thank you.
kadung dandan kowe ora teko janjane kowe ning ngendi gelagatmu saja nyepriani atiku sujana kowe kacat karo wanita sedang membela darurat yang terserang bahaya. Doa puji cuita ku harapkan bersama, sampaikanlah salamku segera untuk Medan Taruna. Banuun pengrawit. Thank you.
Bye.
masih bersama channel HBS Project. Pancet le kuera tresno, buat yuk
Pancen ora tresno, kok
Oh, no, aku tak kedih.
masih bersama channel HGS Project. Tresno nadya nado yen
masih bersama channel HBS Project Uni. Atiku krosona longso eleng lagak lagi aneh kuman delta langing netro tansah katon ngalelo yan citra marang aku tetep tak anggap su mitra yen kelingan mring sliramu wong ayu ratap rasane ngatiku mansah kelingan esemu nyoto kumandel ono netra Oh,
Oh,
Saklawas
Mugi Gusti